Ndara Janaka ampun kadon. Wis metu kok mlebu meneh. Mir, kono cawek kono. Bareng pas aku kok macrit. Baik. Ah. Iki ketoke daging. Bangane mangan kae lu wong mangan iki. Setuju. Kletak-kletak wae. Eh. Huh? Mir, kono cawek kono. Bareng pas aku kok macrit. Mbok aku tak mlebu. Ayo ditokke. Ditokke. Allah, kowe ra lobok saiki. Ndara Janaka ampun kadon. Wis metu kok mlebu meneh. Anget neng jero. Kakang Naroda. Sampun malik wujud dewa kae. Ah, saking mempeng kula. Kula niku nek kon ngonten-ngonten kae wae. Mempenge ra jamak-jamak. Edan nyawure. Wong ngentut tok ambune kaya obongan ban. Ya upama digunakake demo ngono wis gegerke sing jog. Ayo amuk legane ati. Nuwun sewu kula tak takon karo sampean. Takon apa? Sampean lahir mbiyen wujud napa? Wujud bungkus. Pirang taun? 15 taun. Nanti neng alas Tibrosara. Tak kandhani nggih, Mas. 15 taun kula niku nunggu sampean neng alas. Ndonga saben bengi Gusti paringana pepadang bentara kula ben lahir normal. Nganti ora mulih nang omah. Sampeyan ngerti mboten? Rumah tangga kula berantakan. Ning kula ora masalah nglabuhi sampeyan, nglabuhi bentara niki kewajiban kula. Kula pisah kali bojo kula. Wah, opo iya? Ayo. Bojo kula teng wetan, kula teng kulon. Nek arep ngomong-ngomong dadak telepon. Liwat telepon. Ana acara ora? Wah. Iya, aku ngerti. Nah, kula terus rabi meneh. Iya. Lah kok ngetutke Ndara Janaka madheg pendhita Begawan Ciptaning. Sampeyan tapa pirang sasi? 3 sasi. Ha, kula ora mulih 3 sasi. Pegatan meneh. Tak ale belani kaya ngono sampeyan blas ora mbelani karo aku. Nek sampeyan ora iso ngundurke Kurawa, ateges sampeyan mentala karo kula. Kula percuma le nglabuhi karo sampeyan. Ngopo ya Gong kok Bathara Narada kok rawuh ning Karang Kadempel. Njabut nyawane Semar kuwi. Wong tuwa ngrepotke ora. Lara umume seminggu, keroki ya ora mari. Tukoke abot obat. Tukoke obat ya ora mari. Tiwas lek tuku obat tidur turut nggon sepi-sepi. Ha ngopo? Ndak obate tangi nek nggon rame. Obat tidur iki marai turu kok ora kok obate turu ya ora. Ngene ya ana kawan aja ting clebung. Praptaku nang Karang Kadempel iki sayekti dudu saka karepku dhewe. Saking pikajengan paduka piyambak dudu. Sanes pukulun ora. Nanging ulun diutus dening Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang. Ngawuni-ngani yen to jagat ana perkara satemah gara-gara sundhala ning awiyat. Tumuli nimbali kelawan panjenengan ulun tinimbalan dening Sang Hyang Bathara Wenang supaya tilik kalawan kahanan ingkang saknyatane ya kuwi Kakang Semar Badranaya, nanging jebul kahanane pancen kepara nyata. Kakang Semar nandhang roga, tegese nandhang lara. Mula mengko nalika semono aku diwening dening Sang Hyang Jagat utawa Sang Hyang Bathara Wenang yen pancen Ismaya utawa Nayantaka kuwi nandhang roga, kinen boyong sak ragane sowan ana ing Undar-andir Bawana. Mekaten pukulun ya, mbok menawa bakal diparingi tombo dening Sang Hyang Sang Hyang Bathara Wenang ana ing Undar-andir Bawana. Naik kepareng kepaduka kados mekaten kantun Nala Gareng Petruk malimpah Bagong minangka dados atmajanipun Kakang Semar menika pikantuk menapa mboten? Piye Nala Gareng entuk apa ora? Ah monggo, monggo. Kula ya wis ora betah ngupakara Semar. Pun dibeta teng Undar-andir sarana Bawana. Heeh, Bawana sowanke Sang Hyang Bathara Wenang men ditambani, upama ora iso tambani nggih pun mboten sah dibalekke teng donya pun. Pun kajenge teng mriku mawon. Petruk piye? Kula ya cocok kali Gareng ngono. Sanane ngono ya reng. Ah iya lah pitik napa wis. Apa-apa ora duwe dadak lara barang, ora nyambut gawe. Pentas ya ora entuk, dadak lara barang ra ya ngrekoso to lek golek duit. Ah iya. Bagong piye? Setuju. Pun dibeto sakniki mawon mboten sang repot-ngrepoti anak-anake. Kula niki pengen urip merdika malah kabotan wong tuwa. Wis tuwa ya ora mudar-mudar Semar. Iya karo wong tuwa kok kaya ngono to gong ora. Ayo men mangkelake mbok ya sing sehat. Ngerti anak-anake ora nyambut gawe, nyambut gawe ming dudahan per bulan. Wayangan ming 2 jam, 2 jam kuwi dudah sesasi sepisan isih ngragati wong lara barang. Wis ngono wae. Nek ngono sing sok mangani dahare bapake kowe to, tak pangan dimasake enak-enak kok ora dipangan. Tak pangan men dhek saya ngelih, saya lara terus ot odong kulmu mlocot kula. Karo wong tuwa at-ot-at-ot. Yen pancen Nala Gareng Petruk Bagong ngeparengake sarta ngidini ulun boyong kelawan Kakang Semar. Dina iki bakal tak boyong munggah ning Undar-andir Bawana pun monggo mawon Arjuna wonten maring adhawuh. Werkudara Nakula Sadewa dadi seksi lamun Semar dina samengko bakal tak boyong marang Undar-andir Bawana. Wah, nrata kakekku mangsa Baronga. Kabotan beban iki sajae. Wong piyai semono kok nggawa wong lemu, gek arep mabur kan overweight. Apa reng overweight? Overweight ya apa? Keberatan beban dadi mabur ya iso ora kuat. Ah kapal terbang kae kuwi ana aturane bobote sepira kok nrada kok arep nggawa Semar. Ngesti kasekten pukulun ya ya aja nabot tenan Semar iki saya lara kok saya lemu saya lemu. Bon rika kek diagawa rika iya Nala Gareng. Panalingane lemat saring ratri. Linenggak jangkanira kapisanan. Oh, aning perang Bratayuda. Oh, Premban Durna. Oh iya Petro, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel. Bapa Premban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Lho iki Janaka nang kene? Inggih. Ya ya Janaka tak tampa. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katura. Werkudara ya nang kene. Yo, iya ya Werkudara tak tampa. Wonten menapa Premban? Kok sajaipun semengka tindakipun mengku suraos menapa kepareng kula nyadhong dawuh. Ah, iki ngene ya Petruk. Mula aku kaget tekan ning Karang Kadempel kene. Kabeh geger merga Semar nandhang lara, bapakmu nandhang lara ingkang madal saring usada. Ora iso ditambani dening sapa wae. Malah kabar sing tak tampa kowe wis pirang-pirang rawuhake para pinter, ngrawuhake para brahmana resi supaya nambani kalawan bapakmu ning kabeh mau gagar wigar tenantuk karya, tegese cabari gawe. Nggih. Ah, iki ngene Petruk. Praptaku ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Ngerti ya? Yen to dina samengko Ngastina kuwi ana sawijining pendhita pinter ingkang wegik. Pandhita ingkang wasis waskita ngesti. Tur darbe kasekten ngluwihi marang sak pepadane. Pendhita pinter. Iya. Sinten Premban? Pendhita kliyang kabur kanginan. Mendhuk kebaratan ngendi papan dununge ing kono. Sang pinandhita mau lenggah. Namine Resi Kumbara Dewa. Resi Kumbara Dewa. Iya. Niku saking pundi niki? Aku dhewe ora ngerti kuwi, ngerti-ngerti teka kok. Terus sowan utawa suwita ning negara Ngastina ditampa dening anak Prabu Duryudana. Lan niki mau panjenengane kuwi bakal nglakoni tapa ngrame, tegese tetulung marang sak pepadane. Paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring boga wong kaluwen. Kuwi ditindakake dening Resi Kumbara Dewa. Tumuli panjenengane mireng yen to Semar lara, mongko Semar kuwi pamomong ing para Pandhawa. Panjenengane ora bedak-bedake antaraning Pandhawa lan Kurawa. Lan nganti kalawan aku lan para sata Kurawa supaya sowan ning Karang Kadempel wigati bakal nambani karo bapakmu. Saiki bapakmu nendi? Hmm? Kowe ora usah sumelang yen bapakmu ditambani karo mbani karo Begawan Kumbara Dewa mengko bakal waluya nirmala temajati jati temah mulya. Ing kagyat risang kapirang urin angkul kinembit kembit dosa ngreknaning bawana. Oh piye reng? Truk? Kowe aja gampang percaya lho. Beberapa kali ki apa? Wis bola-bali. Nek sing jeneng wayang ki aja nganggo beberapa kali. Wah ora apa-apa saiki iki nek ponokawan ki bebas omong Indonesia, omong cara Jawa, omong ngendi waton iso. Aku nek iso Inggrise basa Inggris kok. Kowe mesti ra iso le nampani ya ta? Ha iya. Wis ping pira Ngastina ana pendhita. Jarene arep gawe tentrem, jarene arep gawe apik, ning nyatane apa? Ming ngrenah sedaning para pepundhen Pandhawa. Ngrenah patine Semar, ngrenah patine Sri Prabu Ndorowati bola-bali. Mula aja gampang percaya karo omongane Pendhita Durna. Siji Durna, loro Sengkuni, wis wis. Kuwi wisa kuwi, Tru. Mula kowe kudu ngati-ati. Nek Durna tekan kene terus arep mbok anu nambani karo Bapak Semar, ya nek misale kowe engko tok wenehke Bapak Semar upama ana, iki ana terus kowe menehi palilah karo Begawan Durna nambani bapak, terus sing diombekke racun. Ayo. Bapak mati piye? Wah, seneng aku. Tak tempiling ndasmu lho kowe. Anggere muni ana bapak len lara kok senang-seneng ora. Piye? Awak dhewe kelangan. Mula aja gampang percaya. Nun sewu Panemban. Menawi panjenengan madosi bapak, bapak niki mboten nonton. Lho, bapakmu nendi? Lho jare lara. Nggih. Ning niki wau kedadak wonten rawuhipun Sang Hyang Bathara Antarada. Diutus dening Sang Hyang Bathara Wenang kinen boyong bapak sowan teng Undaran Dirbawana. Lagi entis mawon. Niki bapak pun mangkat kalih Sang Hyang Bathara Antarada bidal teng Undaran Dirbawana. Nek panjenengan madosi bapak niki mboten wonten. Oh, Petruk kowe aja garah lho. Kowe aja ngapusi. Kowe iki mung batur, kowe iki gedhi bal 27. Tur kowe iki wonge senengane guyon. Kowe aja ngejak guyon Begawan Durna. Iki durung wancine kowe karo aku geguyonan. Lan ora pantese, ora sak derajate kowe ngejak aku geguyonan. Jer aku ki derajate piyayi kowe ming batur. Mula wektu dina iki ora usah ngapusi karo Begawan Durna. Semar nendi tudohna. Semar menyang endi tudohna. Bapa Penemban sayuktosipun menapa dipun aturaken Petruk menika saknyatanipun mekaten. Janaka ora usah melu-melu, aku ngerti kowe ngewangi Petruk, mergo kowe iki ditutke Petruk pirang-pirang taun nganti tekan semene kowe ditutke karo Petruk. Mula wis maklum yen to kowe iki mbelani karo Petruk. Wah. Aku seksine yen Semar diboyong Narada kakekku. Werkudara semono uga. Kowe kuwi bendarane Panakawan, mula ora aneh nek kowe mbelani karo Panakawan. Ora usah padha melu-melu iki aku rembug aku karo Panakawan Petruk Gareng karo Bagong. Petruk wis ngene wae. Kowe nuduhke bapakmu apa ora? Kula niku matur napa wontene mboten tau goro. Kula niku matur napa wontene. Nek panjenengan Penemban pitados matur nuwun, nek mboten nggih sampun. Nek mboten nggih mboten napa-napa, ning nuwun sewu ampun gawe geger enten Karang Kadempel. Niki kahanane lagi kahanan sing mboten nyenengke, tegese kabeh do susah mergo bapak niku lara. Dadi ampun bebutek banyu bening. Kowe menehke bapakmu apa ora? Kowe ndutoke bapakmu apa ora? Apa nglakon Karang Kadempel kene tak bumi angus legane atiku. Sampun kowe. Wah, Bagong non. Wani-wanine kowe njotos Begawan Durna. Bagong kowe ngerti ora Begawan Durna kae guru. Ku ya gurune Kakang Mas Werkudara. Teko kowe wani njotos karo Bapa Penemban Sukalima. Mbok anggep apa? Mbok anggep sak derajatmu. Sik, nek arep nyenani-nyenani. Ning kula duwe dasar. Dasar kula siji, siji Durna niku anuwun sewu arep pendhita ning seneng bebutek banyu bening. Seneng tumbak cucukan, seneng adu kono adu kene. Terus saniki kula tak takon, sampean kelingan mboten lakon-lakon sing Ngastina ana pendhita sing etok-etok gawe tentrem, etok-etok gawe ayem ning jane wing arep gawe kisruh, jane wing arep gawe geger. Wong salwangsul sampean tau tate dijak teng negara Ngastina, suwita karo pendhita, terus kon mateni bapak. Kelingan mboten? Kelingan ora? Wah, rada lali. Rada lali arang-arang tanggapan kok. Hah? Kelingan wong salwangsul ngoten niku. Mula nek kula wani karo Begawan Durna niku merga kula nuwun sewu. Kula wis apal karo watake Begawan Durna. Sane ngeten mawon. Sampeyan kersa ngewangi kula kalih Petruk kalih Gareng mboten. Merga nika mesti nggawa Kurawa. Nek sampeyan purun ngewangi, ateges sampeyan tresna karo batur-batur niki sing ngetutke sampeyan, ngladeni sampeyan wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang kaya ngono. Nek sampeyan abot guru sampeyan monggo ora masalah. Silakan sampeyan menyatu kalih Durna. Mungsuhe ngene kaya manuk kuntul arep mabur. Heeh. Pak. Ra mabur-mabur. Wani apa kowe? Ora, iki mung jontrot suara. Ngoten. Pun abot sinten? Napa sampean mentala nyumurupi nyok kula kalih Petruk kalih Gareng diajar Kurawa? Wah. Pun mang pikir, ampun wawe-wawe. Sampean nuwun sewu kula tak takon karo sampean. Takon apa? Sampean lahir mbiyen wujud napa? Wujud bungkus. Pirang taun? 15 taun. Nanti neng alas Tibrosara. Tak kandhani nggih, Mas. 15 taun kula niku nunggu sampean neng alas. Ndonga saben bengi Gusti paringana pepadang bentara kula ben lahir normal. Nganti ora mulih nang omah. Sampeyan ngerti mboten? Rumah tangga kula berantakan. Ning kula ora masalah nglabuhi sampeyan, nglabuhi bentara niki kewajiban kula. Kula pisah kalih bojo kula. Wah, opo iya? Ayo. Bojo kula teng wetan, kula teng kulon. Nek arep ngopo-ngopo dadak telepon. Liwat telepon. Ana acara ora? Wah. Iya, aku ngerti. Nah, kula terus rabi meneh. Iya. Lah kok ngetutke Ndara Janaka madheg pendhita Begawan Ciptaning. Sampeyan tapa pirang sasi? 3 sasi. Ha, kula ora mulih 3 sasi. Pegatan meneh. Tak ale belani kaya ngono sampeyan blas ora mbelani karo aku. Nek sampeyan ora iso ngundurke Kurawa, ateges sampeyan mentala karo kula. Kula percuma le nglabuhi karo sampeyan. Rumangsaku seprene iki durung tau pegatane. Ame ngapusi ya. Kono ora ngerti cerita keluargaku. Terus Ndara Werkudara Ndara Janaka ya ora hafal karo bojoku. Dadi mung tak apusi, sing penting kan slamet. Ha iki eleke nang kene iki, iki nang kene iki. Kowe golek bela ning sarane ngapusi. Aku ora seneng mbok jujur. Nek jujur ya dheke cetha mbelani gurune sing minterke Ndara Janaka ulah jempare iki Begawan Durna. Begawan Durna iki aja dianggep elek lho, Truk. Nuwun sewu, Begawan Durna kuwi pinter jane, ning gandeng wis nang nggon crita ngene iki wis digawe elek. Ayo jane salahe kudu salah sapa-sapa, ning salahe wong biyen-biyen sing gawe Durna elek. Oh, ning nek ulah jempare ora ana tunggale. Seswane sing ditresnani iki Ndara Permadi. Iki kudu dibeda ruangan. Heeh. Nek dhewe ulah jemparing top. Oh iya to. Aku ngeling ora jaman pendadaran siswa Saka 5. Heeh. Ndara Permadi kon manah mripat manuk ning sirahe aja obah, matane cepling. Iso ya. Is wong loro sing iso. Wah, sapa wae Kong? Permadi karo aku. Sing cepling ndasku. Tendang ora. Omong digatekke tenan to. Manah angel. Ha iya. Yo ditonton kae engko nek Ndara Permadi karo Ndara Werkudara mungsuh Kurawa. Ayo pokoke karo aku siap-siap wae. Ya yo. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping madu sarining tawang. Ong ong. Susu angin ngendi nggone. Oh. Begawan Durna kok tiba saka Dirgantara. Kula nyuwun pangapunten Premban. Mboten kanthi kanyana-nyana kula dipun ajar dening Bagong dipun dugang ngantos kontal saking pendhapi Karang Kadempel. Lho lho, lah sebabe apa? Jumbuh lan ngendika panjenengan, kula kapurus pados mboyong Semar Badranaya. Samangke badhe paduka paringi jampi supados enggal dangan anggenipun nandhang raga. Iya. Nah nyatanipun Semar samangke sampun mboten wonten Karang Kadempel. Aturipun Panakawan Semar dipun boyong dening Pukulun Bathara Narada sowan wonten ing Kondaran Dirbawana. Kula mboten pitados. Sareng kula ngendika kathah-kathah dhateng pun Panakawan dumadakan tanpa taliwara Bagong jejak dada kula ngantos salta saking pendhapi Karang Kadempel. Wah lah kok dadi ora ndek tata krama Panakawan sing jeneng Bagong. Wah menika sampun ciri khasipun. Menawi kaliyan kula sami sia-sia menemban. Ya wis. Tur ya sak temene Semar upama iso tok boyong mau sak temene ora kok bakal tak tambani Durna. Lho. Lah kersanipun Semar bakal tak pateni. Merga apa to sebabe Semar kok bakal tak pateni? Merga Semar kuwi salah sawijining wong kang tansah nglicipi carang papak ngicuk-icuk supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora rukun. Yen Pandhawa karo Kurawa ora rukun, wekasan sesuk bakal dumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ing kono perang ing Pandhawa lan Kurawa. Padha rebut kamukten negara Ngastina. Ya pancen yen ditonton blegere Semar kuwi katone apik, nanging sejatine saka petunganku Semar kuwi wong jahat, Semar kuwi wong licik. Mula kudu tak sirnakake. Lha menika ngaten Penemban. Wonten mriku menika lenggah inggih menika para Pandhawa sekawan cacahipun Werkudara, Janaka, Nakula, Sadewa. Kuwatos raos ing manah kula menawi ngantos mangke Panakawan ingkang boten majeng wonten ing pabaratan. Ingkang gondeli Semar badhe kaboyong dhateng Paduka Penemban Kumbara Dewa inggih namung Werkudara kaliyan Janaka. Kurawa ora sah melu-melu. Ngedhabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tak tandingani yen pancen Werkudara karo Janaka arep dadi pepalangking Kumbara Dewa. Wong gagah gedhe dhuwur. Werkudara pendhita sapa? Kumbara Dewa. Aku pendhita kliyang kabur kanginan sing suwita Prabu Duryudana. Kowe sing arep mboyong Semar? Ya, pancen kepara nyata. Kena apa ora Semar ora ana teko kowe meksa bakal mboyong Semar Badranaya. Werkudara tak blabari sejatine. Saksuwene kowe urip ana ing alam padhang, sejatine uripmu kowe wis ditekuk-tekuk karo Semar. Uripmu wis dienggak-enggokke karo Semar. Semar ingkang tansah digugu gunemane dening para Pandhawa. Pandhawa ora krasa yen ta uripe Pandhawa kuwi Semar ingkang nyekel kendho kenceng kendhalining uriping para Pandhawa. Mula ora aneh Pandhawa tansah manut karo Semar. Kowe ora krasa yen ta uripmu kuwi dipisah-pisahke karo Kurawa. Mula niatku mung bakal ngilangi klilip rukuning Pandhawa lan Kurawa ya kuwi wujud Semar Badranaya kudu tak pateni. Wah, ora lidhok ujare wong daplok. Pendak-pendak ngestina eneng pendhita mikar gawe kapituraning para Pandhawa. Ora minggat saka kene tak deplok sirahmu. Ayo kowe tanding karo aku Werkudara. Ayo patno sastra jendramu wateken aji jaya kawijaya. Kabeh sing dikandhake Bagong ana nyatane, sing dikandhake Petruk eneng nyatane. Lelakon dibaleni meneh. Kurawa nyraya pendhita gawe srana patine Semar. Kakang Mas menapa sampun ayun-ayunan kaliyan pandhita saking Ngastina? Wis. Wis tuwa ning kadigdayaning edapi-dapi. Awakku digrayang. Wah, ndrodhok ora duwe kekuatan. Janaka ora iso ngundurke dudu adhiku lanang. Pancen Janaka kuwi pancen wong titis ngembat jemparing. Kena udengku meh wae lukar. Gawe wiranging Begawan Kumbara Dewa. Ya, ya. Kowe ijik enom, kowe ijik titis ngembat olah kridaning jempare ning aku wong tuwek kaya ngene iki ora permana kalah titis karo kowe, aku luwung meguru karo kowe Janaka. Ora eling kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe ora duwe kekuatan, kowe tak bondo. Tak lebokke ana ing kantong pusakaku sengara, kowe iso nglawat mesti bakal tekaning pati. Sampeyan ampun mendel mawon. Ndara Werkudara ndara Janaka. Niki nek boten sampeyan canca tali foto. Niki kriwian dadi grojogan Ndara Werkudara ndara Janaka. Anarkis. Kowe iki pendak-pendak ngono kuwi lho. Ngopo? Ngopo? Ate, ate. Tak totok sirahmu kowe. Asale kok ora wong tuwa kok nyikut cangkem. Diwasan, Den. Ngopo, Petruk? Ndara Janaka ayun-ayunan kalih pendhita saking negara Ngastina. Ndara Janaka nglepaske jemparing. Wah. Le narik laring jemparing niku nganti suarane mak ting. Tus. Kena mestakane pendhita. Tuas kula saka kadohan modar kowe. Jengkelang. Ah kok tangi pendhitane ngetokke jemparing. Gedene ming sak glagah nika diculke cul kena Ndara Janaka nggih ndodho dhek Ndara Janaka terus ngenten iki. Ndara Janaka ngenten iki terus ora omong blas. Niku marai lara tengah aja bareng niku. Wah, sedewa. Sedih. Wih, kurang ajar to. Ah sampean nggo sembrono. Kene cerita nganti praktek ya tinggal lunga. Siji wong cerita nganti praktek iki aja ditinggal lunga, aja ditinggal turu. Mangkel. Ketawa. Terus piye? Lah terus sampean belani mboten? Lho, Kakang Mas Werkudara padha wae. Gedhe tok nika mingan. Glombior, glombior. Kena panah dadane diek, semaput gluduk. Dilebokke tenggen kantong. Ajeng didorong sokan. Kakang Mas Werkudara ya kalah, kalah. Ding. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Oh. Apa? Ora sah melu sedakep. Aku ki lagi matek aji pameling. Aku lho ya pamelang. Kowe nek ora sembrono gah. Ayo wis menengo. Nggih. Suli mboten? Iya to. Iya. Patana samar pamoring sukma. Suling bambu. Petroke sembrono. Suling bambu dengkulmu mlacat ora. Tian Gatotkaca tinon Mapakara suta tekapira Kresna. Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Oh, Gatotkaca wonten timbalan paman. Kowe tak kandhani ya aja kaget. Apa to sababe dene pun paman nimbali kelawan sliramu? Ih. Karang kadempel dadi karang abang. Merga ketekan jago Ngastina pendhita anyar katon. Nadyan wis keladuk yuswa nanging kadigdayane ngedap-edapi buktine. Pamanmu Madukara kepikut dening mungsuh klebu wong tuamu. Ya kuwi wong tuamu Kakang Mas Jotipati uga kepikut mungsuh, Ngger Gatotkaca. Liranono kula nyuwun pamit nrajang barisane mungsuh kosek. Kowe tak timbali ora tak kon mbelani wong atuamu. Keparengipun Panakawan lebokno ana ing kampuh klebu pamanmu sakloron kebareng bali nang Amarta. Perkara iki diwadul Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa yen ora Kaka Prabu Darmakusuma ora rampung-rampung perkarane. Aku kok ya dadak tengok adoh kowe iki. Ah Gareng karo Bagong slamet. Dicangking Ndara Gatotkaca bali ning kondur nang negara Ngamarta. Aku lah ku ngoyak. Eh kari siji penumpange kari siji. Aku kok kena isih muni terus. Wah, lah wis terpaksa mlayu ya. Ning Ismaya Jati. Sigra ngliga pusaka jemparing Kyai Payung Agung. Nalika semanten tinumangake wonten ing Gandewa. Tinarik laring Gandewa malengkung kaya putung-putunga gendhewane. Jumepret suarane. Kebat kaya kilat kesit pindha tatit saka bantere jemparing natas jangganing naga krura. Miwah ugi ngengingi dadaning Sang Nata Prabu Dewa Lamung. Kekalihipun Noyanayu Baskara titi mangsa. Babar sejatining wujud naga kloro babar Raden Antarja Prabu Dewa Lamung babar Nata Ndarawati. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Lah kok dadi mung mujud sawijining nom-noman saka gunung wae iso gawe babar. Bali wujud Nata Ndarawati. Nyuwun pangapunten sinuwun. Mboten kanthi kasengaja kula dados lantaran anggen paduka pulih kados wingi unik. Ismaya Jati inggih kasinggihan mekaten. Lah kok dadi blegermu ora jumbuh karo kasunyatanmu? Liripun paduka paring dawuh mekaten. Nggonmu golek jeneng isih cetha dionceki dening liyan. Ismaya Jati ora ana ingkang ngagem asma Ismaya kejaba mung Sang Hyang Ismaya. Mongko Sang Hyang Ismaya kuwi rak manggon ana ing anggane Ki Lurah Badranaya to. Ujare wong daplok. Wah. Kakang Semar, wah. Mengko gek bar dadi wong bagus kowe bisu. Wah, ampun mateng sampean niku. Ora niku. Le mikir tenanan niku sa. Soale ana napa wonten lakon kok sing dadi lakon kok jemparing niku napa wonten. Ning kudune Semar ora kurang akal. Lah terus wigatine apa kok dadi nganti dadi wong bagus barang? Nglamar Dewi Sani. Putra panjenengan duk nalika tasih wujud Prabu Dewa Lamong. Saniki piyayine teng pundi? Lah mengko ora tekan kene, wis to, ora usah kuwatir Kakang Semar. Ah. Niki to Dewi Sani. Iya pancen mengkono. Ah. Kok kaya kerep weruh. Kaya weruh kerep weruh piye? Ah. Pun kerep muncul teng media sosial. Tak totong kuwi. Ana Semar kok ngompongke, ngomongke kok ngompongke. Kanjeng Prabu sampun ngantos kesesa. Meneng Antarja kowe iki arang-arang metu sore ndak tak omong. Nggih ngestaken jan. Wis iki Dewi Sani kepiye? Lah niki genah kanastren ngoten kok. Kowe kok dadak lunga iki ngopo to, Bune? Inggih. Namung sawetawis pados pepadhanging manah Kyai jibeg raosing manah kula mapan wonten ing Karang Kadempel. Weh, sone iki ra ya pamit. Aku nek tok tinggal ra ana sing gawekke kipa. Menapa kipa? Kipa ki apa? Wedang ireng kopi kok kipa. Lah nek omong niku sok kuwalik-kuwalik. Aja lunga meneh ya tren kanastren. Mboten, Kyai kono bali. Mabur. Aja liwat daratan. Engko ndak dibajul wiyaga. Aku ora ikhlas nek kowe do dibajul. Mergo do nyerangap-nyerangap. Nggih wis tak mabur ya. Kowe iki bidadari. Kowe njo mabur bali ning Karang Kadempel aku tak ngrampungke lelakon tak neng Ngastina nututi ndara-ndaraku. Pandita kang kinara wangsit pindha kombang. Pindha kombang angajaping matu sarining tawang. Ong. Ong. Lajeng kersanipun menapa menika Premban? Lah kok panjenengan malah mboten kondur wonten negari Ngastina? Nanging malah tumutu lonjong botol tindakipun. Ketingalipun menika margi ingkang anjog wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka wis tak pikut. Mung kari mikut Puntadewa, kembar mono angel mijet wae ngranti banyu sinaring. Aja kuwatir Pandhawa lima kepikut aku kabeh tak pateni. Kurawa ora ana ingkang ganggu gawe. Apa ingkang dijangka lan digayuh dening Kurawa ora bakal ana ing mepalangi Premban Durna. Wah. Buta kok kaya Yamaha 75. Pendhita sapa? Lho iki eneng yaksa kok nggawa anak telu. Anake sapa? Kula ingkang putra Rama. Kula Digya dhahar tela. Kula pun tegya tela gina. Golek jeneng, Gong. Hah? Golek jeneng. Nek buta terong ki bindeng. Namun tegya kana. Telek bebek. Jeneng buta kok telek bebek iki lho. Ah, telak ngina, telane ngina. Telek bebek. Yo, iki anak-anakku. Kowe sapa? Aku Dewa Amral. Kowe arep ngopo? Mestine yen kowe wong lantip panggraitane ngerti aku sejatine sapa. Apa wigatine to aku goleki karo kowe merga kowe mikut adhiku loro cacahe. Aku ora nrimakake. Ayo tak jaluk kowe iso ngalahke aku sasat iso njara langit. Wah, untal mangsa dadi slilit tak damu ora bali wujudmu aja duntang begawanku Maradewa. Kok kucing gandruk. Iki buta kok malah kaya kucing lanang wedok do ketemu. Enggak mau. Enggak mau. Cengkrek ora mau-mau. Enggak mau. Kowe arep ngopo? Kae perang kok malah rono ae piye. Nek nguyuh lara apa? Anggere madhep rono kok Edan nyawuri. Wong ngentut tok ambune kaya obongan ban. Ya upama digunakake demo ngono wis gegerke sing jog. Ayo amuk legane ati. Setan tenan. Ana jengkelit ki rak ya nang lemah. Nang jengkelit kok sirah didu sirah. Iki ngopo doan? Iki ketoke daging. Mangane mangan kae lu wong mangan iki. Setuju. Klethak-klethak wae. Mir, kono cawek kono. Bareng pas aku kok mak, pas aku kok mak cerit. Modar ora, musuh bapak mung dintutike badar kabeh. Ah, senengane wong apik-apik kok dadak do dadi buta barang. Kandhane ngeyel Petruk ki senengane ra. Ah, bocah kandhanane. Bagong kuwi sing marani. Wong kon rasa malik buta barang kok malik buta. Anggepe ngopo ora sengaja ora. cemeni senengane ora? Oh. Iki mah dontut-entutan. Setan ora. Oh, ledo nyimpen ki nanti. Kok iso langsung bales. Keparat ora. Mati kowe. Wos. Jemparing gelut karo jemparing. Jemparing Kyai Candra Wirayang mengsa jemparing Kyai Payung Agung. Nalika semanten Candra Wirayang babar Sang Hyang Guru Payung Agung badaran Sang Hyang Kaneka Putra. Kakang Narada sampun malik wujud dewa kae. Ah saking mempeng kula. Kula niku nek kon ngonten-ngonten kae wae. Mempenge ra jamak-jamak. Adi guru dadak kisah nuruti Betari Durga. Ah kula aturke Kakang Semar sampeyan. Aduh Kakang. Tobat Kakang. Ndaraku ndi? Ndaraku ndi? Menika kula lebetaken wonten ing kemben. Wah. Ambok aku tak mlebu. Ayo ditokke. Ditokke. Allah kowe ra lobok saiki. Ndara Janaka ampun kadon. Wis metu kok mlebu meneh. Anget neng jero. Wah, ayo bali. Inggih ngestakaken dawuh. Namung becik-becikipun madosaken tedha para baju barate. Pangane baju barat iki dudu wong apik-apik kaya ngono kae. Pangane baju barat iki wong elek-elek, wong angkara murka sing sukerta kuwi pirang-pirang. Lah nek kowe arep ganggu karo wong apik, arepa wonge sukerta, ning tumindake apik, tumindake becik, Semar sing tansah. Gawe pepalang kowe ora bakal kelakon mateni ndara-ndaraku. Ayo mulih. Kanca-kancamu sing budheg dijawil. Sing bisu diwenehi sasmita. Ngono. Sing picak dituntun, sing lempoh digendhong. Anggere ganggu gawe sedulur-sedulurku jemparingan agung sedaya aja kelakon dosa aku mungsuhe nyuwun pamit. Bathara Guru inggih. Ah kowe kok dadi jemparing. Mongko kowe iki dewa sing arep ngalahke jemparingmu sapa? Nek ora takdu jemparing kedadian saka Narada. Inggih. Sesuk meneh kowe iki dewa. Aja sok nuruti pakarti sing ala. Nek ana pamutahe kawula sing ora bener ya kudu tok elingake, kudu tok emutake. Aja tok turuti mengko ndak malah angkara kuwi saya ndrebala. Jagat iki wis panas. Jagat iki wis kebegan wong-wong sing tumindak ora bener. Aja sok ngganggu wong sing tumindak bener, mergo wong sing tumindak bener kuwi duwe pakaryan nentremke jagat, ngelingke sing padha lali, njejeke sing padha bingkong. Ayo mulih, ora mulih engko ndak aku nesu. Inggih ngesaken. Tandhe Bima kang Simonabda ngesas mawa lindu lawan angin. Om ing kok lenggah mriku Ndara? Lah kudu piye? Lenggah ngajeng kula mriki. Kula caosi ringan galong ning sing lirih-lirih mawon. Wah iya. Kene rono iki kok ngrekasake wiyaga. Iya aneh-aneh. Kowe Petruk arep tok tilak indoke apa? Ogah. Wong kok kon nilak indoke. Ha, pun paripurna, Den. Wah, iya. Mugi-mugi Ndara Pandhawa manggiha karaharjan niring sambikala. Swasana enggala padhang sami-sami nenuwun dipun tampi kanthi ikhlas. Ning nek kira-kira enten sing rada ganjel ora pas karo napa karepe awake dhewe ya nyuwara mboten sawedi merga sakniki alame alaming terbuka. Iya. Ning waton enten pathokane. Iya. Mugi-mugi sedaya manggiha kawidadan Kakang Semar. Ndara Janaka. Iya, Kakang. Enten napa, Ndara? Ya ming pengin gabung wae. Wah. Pahit tenan saiki. Iki tak jenenge wayang kulit sering main komedi. Sapa-sapa arep nganggo iringan. Lho, Kakang ayo tak cegat ayo ayo nanti kowe. Petruk aku arep mrono. Ayo ora sarono rene Mas. Ora Petruk, aku arep mrono. Oh nggih mrono mawon kok. Sami mlempak kinarya sesanti sura sudira janing kang rat suwah brasta kaping olah darmastuti. Iya Semar. Ndara Werkudara napa sekeca napa le jumeneng? Mbok radi mundur sekedhik. Bocah nek kon sesek kok senenge ra jamak-jamak. Pun sakniki rampung temenan. Iya, Semar. Mergo jame nggih pun entek. Wah, pun kliwat sedasa menit. Niki mengke ndak toting greneng. Iya, sesuk ndak sing mangkat saya ak mboten mangkat saya akeh. Iya, Semar. Nggih, pun mugi-mugi raharja. Slamet sedayanipun, ayem sedayanipun. Iya, Semar.